Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wonten sanipun sagung para bening sesepuh haji sampun pantes pinundi bendisa kenabekten. Sagung para pangemban-pangembating praja Pamengku wilayah. Saya ingkang saking dusun Sindet Wukirsari Imogiri Bantul. Saha ingkang wonten ing dusun Widara kaliyan Giri Purwakapanipun Purwosari ingkang sinuba saking makurmatan. Para alim, para ulama, para kiai ing setu kawula takdimi sing sedaya pituwah-pituwah lurupun ingkang satuhu kawula bektosi. Bapak Ibu tamu kakung sanon putri linangkung keluarga ageng sang panjenenganipun almarhum Bapak Yudi miwah Ibu Mujinem sak kula wangsa ingkang saking Sindet Wukirsari Imogiri Bantul ingkang satuhu kinurmatan. Para sanak kadang mitra karuh tangga tepalih ingkang kula tresnani. Kepareng kawula gempel kamardikan munggel pangandikan wanter dawuhipun ingkang hamugati. Kula ing kepiniji nderekaken lumampahipun hadicara pasrah panampi calon pinanganten kakung saha upakarti. Kanthi menika sumangga murih lumahipun hadicara saking purwa madya ngantos wusana pikantuk berkapun Gusti Allah saged lumampah kanthi wilujeng. Mugi samaking sandherekaken hadicara ngantos paripurna. Sadèrèngipun kawula ngaturaken menggah urut reruncing hadicara ingkang sampun tinantam dening para kulawangsa. Sumangga langkung rumiyin kawula dherekaken ngaturaken rasa budi syukur wongipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring kanikmatan kawilujengan utaminipun ketepan iman saha Islam. Mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sholawat miwasalipun Gusti Allah mugi tansah katepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah dhateng garwa putra para sahabat-sahabatipun para tabiin para ulama berkiai wa insyaallah ingkang tansah kita antu-antu sawetipun samangke wonten ing yaumil kiamah Allahumma amin. Bapak Ibu ing satu kehormatan kepareng kawula ngaturaken menggah urut reruncing hadicara ingkang sampun tinantam dening para kulawangsa. Ingkang sepisan pambuka katerasaken pasrah calon pinanganten kakung injih Adimas Wahidan ing samangke badhe pun sulih slarani panjenenganipun Bapak Dukuh Nur Khaironi katerasaken panampi ingkang badhe pun slarani panjenenganipun Bapak Dukuh Tri Tuti Budi Santoso dumawah hadicara ingkang angka 3 ndongkap hadicara ingkang sekawan panampi. Bapak Ibu mobilnya mengatakan urut rencana dicara ingkang sampun dinantam dening para kulawangsa. Murih lumampahing dicara saking wiwitan tengahan ngantos pungkasan pikantuk berkapun Gusti Allah sangga saged lumampah kanthi wilujeng premel sumangga kita pikak kanthi waosan basmalah ingkang hangrasa agami Islam. Mobilih wonten ingkang hangrasa agami sanesipun agami Islam kawicaksanan kawula sumanggaaken. Kanthi lenggah ingkang prayogi waosan basmalah kawula dherekaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi manani kawilujengan miwah katentreman ngantos sak terasipun. Katerasaken hadicara ingkang angka kalih pasrah calon pinanganten kakung wontenipun Bapak Dukuh Nur Khaironi sasana wedal sumangga katur.